Assalamualaikum. Jenengku Nila, aku soko Indonesia, aku saiki tinggalin nang Belanda. Nah, nang Indonesia aku iki tinggalin nang Darjo. Darjo iku jenenge Sidoarjo. Dadi Sidoarjo iku tempate nang Jawa Timur. Nah, Jawa Timur iki bagiane Jawa. Dadi lek sampean iki ndelok Indonesia, Indonesia ku gede ya, Mbak ya. Mas ya. Jadi Indonesia tuh gede. Sak sijine pulau iku jenenge Jawa, nah Jawa nah Sidoarjo ku nang Jawa. Tapi Indonesia ku gak amek Jawa ambek Bali to. Indonesia ku wakeh pulau ya. Indonesia ku negara sing gede kepulauane, wakeh pulau e. And lek sampean niku pengen dolen nang Indonesia, dolen sisan nang pulau-pulau liyane nang Indonesia. Misale Pulau Sulawesi, misale Pulau Kalimantan, misale nang Maluku, apa mbek-mbeke nang Ambon, mbek-mbeke nang Irian. Pokoke Indonesia ku gede, budayane wakeh. So, lek sampean-sampean iku pengin dolen ae nang omahe awake dhewe. Oke? Okay?